sapa sing setina kanggo wong liya. Oh beda Pak cakepane Pak. Beda jengkulmu. Aku nontone ki ning Didi Kempot. Oh. Nah iki beda iki sing ning Jogja. Aku nontone ala Didi Kempot. Nek Didi Kempot piye? Sing ro karone sing sijine gandoli celana barang, nganggo gandoli celana barang. Tenan. Coba praktekno. Praktekno. Celanane sapa iki do jarian kabeh. Ora cakepane iki lho. Kelap-kelip lah coba. Aku tak krungu nek cakepanmu piye ki mau kok sindan-sindan ki do ting-tingo kabeh. Lho, iki kok ora 3 dina. Aku ya muni aku merong dina kok menang. Coba praktekno jajan. Tak krungu aku sing alamu apa sing modelmu. Ki mas sing tak nyanyekke ki mau coba. Iya, abang biru lampune disko. Iya. Sirahmu mas mikir bojo loro. Terus Terus mikir sing enom, mikir sing tuwa. Ro karone padha le tresno ngono kuwi. bener nek sik bojo sing enom, bojo sing tuwa ngono kuwi nek sing biyen. Terus bajute mau kah banget lho sing kleru. Bajute. Ayo iki nyuwun bojo loro di 200 iso dibalekke 150 engko. Oke. Ora apa-apa dibalekke wae duitku turah dibalekke. Cepet ayo, teruske. Ayo. Wes, Nek kuwi ya cekot-cekot mumet temenan. Sirah mumet masing bagi katresnan. Butuhe akeh, duit pas-pasan. Ro karone do kebingungan ngono kuwi. Beda kan? Aku nganggo dali kathok barang mau apa? Iya kuwi kok ana meneh sing cakepane berikutnya meneh diganti-ganti kuwi ne. Oh, ayo. Iya. Mulane sindene, sinden iki sinden kuno kabeh. Ora ngerti cakepan. Jadine cakepane macem-macem. Macem-macem. Iya. Wis ora sado protes kowe iki. Ora apa-apa sing penting wis dinyanyekke nggih. Niki mboten napa-napa, duwite dibalekke mboten. Wah, ngono carane wong ngising mosok goleki isinge ya.